apa? Ndi ragil? Oh iya, ragil cuy. Wah. Oh, ayo tapi cili-cili ya. Woi. Oh. Wah, isi sawane cuy. Pak. Aduh. Atwa, tangan kok cuwengku nyapo ya? Oh iya ding ugung-ugungane pembukaan ya. Kan nenek sing delok nganu wong Kanada. Hey Canadian. Have you ever to Indonesia? Eh ilate api. Enek sing delok yakin. Loh, lah iya makane saiki panggang nganu ki kalimate nggih basa Jawa cuy. Mek nggih pembukaane tok. Eh we cewek ayu nang ngaceng gak? Lah, ewi nok maju iki. Kelapi. Hiluk nisan enggak hiluk ya Triton. Yo. Apa? Wah, lah Navara salah kabeh tibae cuy. Pak, mampir. Pokoke kabeh diampirne lek ya wis. Oke cuy. Engko lek misale mampir dikono-kono cuy, jadi njaluk dhuwit 10.000 cuy. Nganu bakal salah ya? Enggak duwe salah cuy. Bakal terong wonge saiki cuy. Poh. Upabi N 1001 AC cuy. Poh, kayak mang 1001 sing iki 1100. Enjale gabah ya kawo cuy. Kudu gabah pakan. Pakan cuy dibae cuy. Ora apa-apa kok dibae nggih tuku jajan eh cuy. Oh, kau mandek pokoknya doncali. Oh, Le, Mas, pas aku ngantuk saya, Bule, nggak golek, nggak golek kosongan, kilo akeh, manusia-manusia tidak berguna. Mosok we isin, anak tanggone isin, lah aku malah duh menok, Pak, jalur duit Pak, Mbak. Wah, aku digonceng udah beat gitu cuy, wah. Gonceng ini maksudnya aku nunut nengko nol cuy. Tengah-tengah ibu mampu no. Enggak, maksudnya aku gonceng mek pindah nengko nol cuy. Masa yang ngono nesu wes baperan. Di tengah-tengah kan enak lo. Gue ngerti ya. Oh, enak. Pon pak ontok kan mek ngombe tolak angin di sepi. Pak Yoji enak nyesepi susu doh. Anget kan lah susu. Lagi. Lah, susu Indomie lek kuwi lho ya Pak ya. Madu. Madu iki apa? Ya sak karepmu wis sak karepmu. Duit 5000 mung to? Ya wis sak sikmu. Iya. Mas, jalo duit, Mas. Hah? Ya biyene lho. Lek misale tangi kan ya wajar kok ning omah. Ndang, tuku jajanan pedes-pedes. Piko to gane? 500an e. Entuk 10 lumayan. Yo ben kalau iku pedesen memper ngentange ben. Bae iki kene nggih tuku ngombe kambekan. Heh? Ngombene 2000 ne. Ngombene opo sik saiki? Lambo. Ngombe banyu kali. Ne. Pak, wah, mobil e wah pi cuy. Apa to kae jenenge? Ayla cuy. Eh, nganu taline kok dodo no dong, sing iso iki lho. Sing kono, sing kulon cuy. Tali sing iso. Eh, wah, oh, akeh cewek ayu. Wuih. Taline kok Jepang sing iso. Weh, mlecek. Heeh, kok dodo nah kono no cuy. Wis. Wah, bae. Bae suwange klin. Mumet cuy. Mumet. Endi cuy? Ceng cewek endi? Ada? Wah, kok kalem cuy. Ceng penting teko nggen, ngono lho. Pah, mewepet cuy. Oh, ambune knalpot. Knalpote ambune kok telek pitik modele. Weku ya, Pak ya. Mas. Gila.
kilo apa emang ya? Mbok kangti. Hei, pah, nyekel gedang goreng wong ya. Opo. Ora enak. Ora enak cuy. Ngedem Len. Puas dah kok. Pak. Poh, ngking. Pangane kok bledekan cuy. Wuy. Titit nang saya cuy. Sepeda motor diwe knalpot, knalpot apa? Diwe bel mobil napa iso cuy? Iso. Wong kadang jadi ben anu cuy, ben iso lek cok ngebane iso mene tindin ngono. Pak. Nggih. Hah? Poh, Mbak mampir lho, Mbak. Beh, sinyal HP ku kata. Sinyal HP ku kata pateni ribu ya. Yo Pak yo. Baik. Njaluk dingklik yo. Kala-kala njaluk dingklik, Pak njaluk dingklik. Pak njaluk dingklik, Pak. Mas njaluk duit e. Asem e. Apa ya cuy? Bos tak hazel. Kok tak hazel. Kowe nah. Mau andek. Woi. Bye joy. Move on. Wis dipacak cuy. Lek dipacak move on cuy. Eh wis yo wis cilik yo ka. Ora tau pacaran yo. Iki pacaran yang dipujuk itu lho. Ngene Pak Kozin? Oh, anake Pak Kozin pacaran. Moso. Pak poh kacamatane. Wow. Oi, Kang. Mbak, mampir, Mbak. Wah, wapi cuy. Yo, mobilnya wapi janan. Aku pengen demel cuy. Mas, mampir. Ini cuy. Mampir tenan nih. Oh, enggak. Legion. Halo, adek cantik. Yo, dek. Idamanku cuy. Apa ya? Wah, ini mbak cantik cuy. Numpak Veloz Avanza, plate N. Mas, adek, wah manis ya Allah, macam geng sulit cuy. Wah, wah, dah cuy, kau cuy, saya numpak ano cuy, Avanza, plate AG, mau manis cuy, mang neng sebelah kiri, mana sebelah, pindahnya sebelah kanan cuy, aja nih peh, aku beti cuy, nyedek cuy, diabetes cuy, manis, Mbak, mampir Mbak. Mas, bablas sama Mas. Woi, Pak cuy. Ngene kineh. Gimana cuy? Oh, cuy. Bahaya cuy. Senen iki kok. Pak. Yo.